Thank you.
wonten jekak kalang lagune kapilut sing dikersake spesial kagem dulur Mbah Sugi. Aku aduh wong ayu pepujanku ati susah omong kangen sliramu anti aku tetep menunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira akan bisa nambani kembar jenenge kok Mbah Kadut iki aja semen bagus tresnaku iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisih Mas Marep ing wonten Jakarta mluju dalu Mas Dari bose bakso pinrang Mas Gembu Mas Vito ing wonten jekak kalang suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu pepujanku ati susah ngomong kangen sliramu aku tetep menunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira akan bisa nambani Tresnaku iki ora bakal ayu
Aja suwe yo. Mriko Mas Joko. Nggih, monggo. Ya. Pindah rene genti. Ayo Mas Joko. Monggo Pak Guru. Tak ngono. Mas Kecil monggo. Ayo Kang Mas nyanyi joget. Dek zaman berjuang jar kelingan anak lanang yen tak openi saiki yo Mudah laras. Keturutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa lali ayo ya Sing sae sone to Mas Imin. Dadi mboten cangkeman awak dhewe. Ayo. Sate mendo. Syukur bisa nyawang Asik. gunung desa dadi raja. Dene ora ilang gone padha lara lapang. Gubuk Baskara bersama Mudah laras. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek neng cagak abang tulisan warna abang tondo lirik dolanan nyok asik Biyen kae tanggo adem tresno tanpa bantal tanpa klosa kata-kata ketaman asmara ayo ya iyo ya iyo Ya ngene iki jane lok jeneng klenengan yo ngene iki Mas. Nggih. Yo. Jati
matur suwun. Ayo tayuman. Tayuman. Makono ayo ayun. Biar. Mas Kece. Yo. Maju rene. Ya. Monggo Mas Tri monggo. Ngancani sing di omah. Ayo. Ayo, Pak. Ya. Lha niki kanca-kanca mriko joget mboten? Niki Monggo, nggih, Pak. nggih saran Tri. gong. Nuruti kanca-kanca pedagang. Nggih. Ayo. Karo diajeng kowe medina sisan, Nduk. Ayo Mas Tri maju meneng lho. Ya iya. Ayo Iya, Pak iya, Tono. Cek. Mas Amanto. Monggo katuran tindak ajeng. Monggo Pak Pono juragane sate ugi ndang pinarak ngajeng kene. Sing rumangsa bala bakul lan pelanggane katuran beksanipun. Ya. Mas Amanto, monggo katuran ngancani Pak Tri anggilipun badhe beksan ngundang anak sesideman. Ya Mas. Pak RT gaul ayo melu joget. RT kan nanti teh. Yo. Mas Anas, Mas Wibisono, Pak Tugiman. Oh ya. RT Minggu, Pak Dekardi, Wibisono ngene pengkok. Sabar Kopral Kemangi. Sone gede dadi pegawe. Tak kudange tak sayang anakku sing bagus dhewe padha mikir nangis yae besok gede gak bisa nyambut monggo Pak Bayan. Aduh sayang, aduh sayang, pipimu ana ubane, atimu piye rasane? Alange kan kok bae ora cecan po bisa kelakon manuk gemak neng kon rasa penak aja kandha Pak Pono, aduh sayang, aduh sayang, tembok ting celone, jarene kapok lah kok jaluk meneh. Sange tak sayang anakku sing wedok dasar wedok tak sekolah besok gede bisa cari ayo Etan Dik kali kulon ya kali, tengah-tengah ana wote. Etan gemati kulon gemati, ditimbang padha abote. Wangi kok duduk sumur Batu sumber reka elok Tare wangi kok tuang umur Barang gede siro bedane Aduh sayang, terima kasih. Aduh sayang, pipimu ana ubane, atimu piye
Lebono doyo. Lewat kisahne alismu kosong hang landang rasane atiku senadyan wis lingsir yo aku isih mampu ngalahke mangga kowe bocah gunung nadyan bocah gunung dugaan rimpuk jiwa ragaku kok kurung kehormatan mambruk rubuh ngarepi Nggih Pak Bayon jam tolak nggih pun sae to. Gampang turune nek kula mboten nyanyi gelo. Sami sing gadah dalem niki. Kowe kudu dano teko lho ngono. Lah nek kebrah sing kono tak tawisi salin. Monggo Mbak diteruske Mbak Rin. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omasa isine kowe apa wae nadyan sesideng mesti tak wujudke Matur nuwun Bapak. Ngapunten Mas Budi saking Mahbang dereng mangkobyek iki. Tunduk mentong kang minangka sakucu ing rikma selendang kuning kang tumampir ana ing pundake piye Mas Simin nanging malah sayang ayune januti wani aduni mabuti Sukawati gandes luhur suhu sira putri kang wani piye Mbak Usron mengke kula bubuk jenengan nggih Mbak Usron monggo Dik Dahku suka sirani mas pabujan kami yen
Matuni matuni Sukawati gandes luwes tuhu sira putri kang utami piye Mbah Sur saking Mahbang pripun monggo Dik Jah kusuma sirani mas papujaning ati yen Rino wengi aku bisa matun Mas MC janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan atine ngendi do wong manis sing tak anti-anti larase rada beda Mbak Rini Mas Bintoro Nambari ati kuciwa Ya hatimu Aku setia Ngenteni sliramu Karena ku bisa ngendamu Tresno suci spesial ugi dulur lanang Mas Hari saking Buntit Gondang dan spesial buat Mas Lolek Pak RT Gaul siapa Mas Heri janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara ati kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi
Ranti. Boten aku teko yen tresno waloya keri lelane nasmara keri gawe sewu rasa nambani ati bujiwa kang pasan atimu Ya. Yo, Mbak Diajeng. Diajeng Sandra. Asik yo, muda laras. Nangis sajroning atiku nalikane sliramu tinggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Sik yuk tak suwun rina lan muga-muga Gusti ijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya ekomi bojomu tak silih bojomu tak silih yen tau nono windonono tak enteni tak bojoke tresno balok nangka bebasane mong tansah katon esepmu wae. Perkara wong etan kono plerak-plerok ora tak gagas. Manggone nang etan kono biyak gene. Yuk. Aja lali baweling. Hei. Asik ya, muda lara. Asik. Tas dasar kang muda laras. Au, muda lara. Nangis sajroning atiku
kudu sambat karo sapa sik tak suwun rikalan muga-muga Gusti jaran keti jaran keti tau nono windonono tak enteni sapu duwe tresno balung nangka bebasane mong tansah katon esemu bae Mas Imin sik iki engko bare sak enteke solar tenang lho Mas Tri iki juragan kok rasa kuwatir ayo yo Mbak yo aja lali pawelingku uga menaken campur sari Pak. ya penak ya Pak RT Penak itu. Oke, Bapak Santoso. Heeh, baraku. Ya. Mong sliramuri papujane ati masatyo Radian sepisan ketemu kowe ketemu ri nanging gedhe rasa tresnaku tresno terus rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu ya siramu sing tak tresno garwane wong iya aku wis kebacut tresno mong siramu monggo gawe getno Mas Adi saka Mahireng ya di bidang katakan adik kula nang iki. oh iya Yuk. ning apa sliramu Sing ojo laras. kaya tanpa dosa Pakde kulilun. Rata-rata Gusti kula nyuwun ngapura Mas Kole Ayo masakan.
kamu coba gawe delon Ora Riri obate apa nek ayu ae ndek tau sawah lah iya jan tenan kok dituwek tenan iki Aja tuwek. heeh gak dituwek lah iya obate semua teki gitu Obat suket, obat nyamuk. wah nggo Pak Tri heeh sing dirampil masaran Pak Simen ya Tri Santoso dikek sik heeh no Pak Tri sik no ya ditutup mudalar Ning apa sliramu tega kaya larva dosa atiku Ayo Blitar. Blitar aku do cilik ing kawentan Di gunung kelut ngayomi Blitar kebetangan ing paman peta brata sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpan kabeh sang mata mojo pahit ana candi penatar minum dulu biar gak haus Blitar nyimpan layune Bung Karno Proklamator lan presiden kang kepisan ana cerita jare patih gadah mojo ingkang bisa nyawijene Nusantara lan uga Bung Karno sing kalau ana tlatah Blitar wiwit cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne padha ayune yen to geni nuwuhake semangate yen to banyu nukulake patriote terima kasih ayo Mas asai Mas Anjas aku wis kandha cium merake silakan aku wis matur men seneng omongan lantur wis aturi yen buka merak lali di barang ujung berekakean dadine kenting ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep jomo namuni tuturi kaya penyanyi titoke wae nek mendem rak mulih dhewe kena tak kandhani tak manut pokoke
pancen bener kandhamu merga mendem marake lemu ada sesaran uga laras dosa yen wis mari kanca-kanca dipamiti rungokke jan syukur gage mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku lereno drugal longakno kuat mendemku wis ora kumat aku wis kandha siung marane cilaka aku wis atur men seneng omongan lantur wis aturi yen pocah marake lati ibarang unjuk berekangean dadine kendhe ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo areng samunamuni nuturi kaya penyanyi titoke wae nek mendem rak mulih dhewe ngrusak awakku rungokne iki lho Jas ngerti barang yen wis mari kanca-kanca dipamiti ayo ya syukur gane mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku lareno drugal tongakno kuat mendemku wis ora kumat. Terima kasih. Matur nuwun. ayo Mas Santoso Pokoknya Kira-kira telung lagu sinarkan Muda Laras. ayo Lur Muda Laras Mas Dwi Muda Laras. iya le Juragane Rosok iya Konco Arisan tanya yang joget dirampungke. buat kerja besok pagi oke iya cocok tak oke no iya ayo gasken kurang apa aku iki dadi wong priya Mas TG Kotane Krikilan Blujung. apa no aku Dalu. iki konku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tato ora bisa ditambani ayo Pati wis ora bisa tak yen to nyawa yang tawaru sliramu jejer dheweke
rasa tresno sliramu ora bisa joko wis milih sayang aku apa lali aku yen nyanding syukuri Italia kae milio sayang aku apa dewek milio tapi bojoku apa bojone bola bali jokawe jalaneng rasa tresno sliramu ora bisa joko sayang aku ora bisa joko sing tak suwun yo sing marang keluarga tansah suman amin ya Allah ayo kontrap pangajapku rino lan wengi bola bali jokawe larane ati wong bu Bapak Semin Mendung petang
kok. Asli. Iya sesuk tak Sing tambahke. iso digorang nang udane ya Mas ya. Ya. Sate natri lakon. Nabian Mas Dik. Siap-siap. Heeh. Wis. Mas Dik, hari iki hati-hati. Ini sih. Lelagon pungkasan sinabet ginjang-injang sinarengan mudo laras kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Rasane kowe lunga ora pamit aku rik. Susah ring mong kangen sliramu yo Dawang bagus katresnan ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa wayanganku reridu Rino wanita anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani kau